Setu esuk tangi mruput ngetok warung ngarep omaku. Aduh. Nyakseni mbokku sing nesu lara untu. Apa? Wong iku ape nggih pager yan. Jarene dikongkon ngetok. Tapi nempoke ora ngono kuwi caramu. Lah kan iki wis ngempok to, Bu. Apa? Sama niki Bu ambek-ambek ana wong ngambekan boyo kari cerewet to. Ayo jalan. Yo. Bu, iya. Aja disogok. Kering kok keri. Aja disogok engko keri. Keri. Ayo. Iya. Sogok ala keri. Ya wis damai. Ono wis ngamuk-ngamuk. Apa kowe nek ngomong? Nyanyi wae gawe ngono. Iya. Anak wong turu kok ngentangi isuk-isuk ngerepoti rumah saku. Awas engko keceblokan sampean iki. Salah ndek ngisore pas. Bener wis ngali ya to Bu beh. Oh mari kita gebras akeh ngomong kowe iki ya. Sogok ala keri. Iya.